Ya, alhamdulillah. إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تشفي بها العلل وتقبل بها العمل وتحفظنا ببركتها من الزيغ والزلل وتؤمنا بها يوم الوجل وتكشف بها عنا من البلاء وعلى آله وأصحابه الذين يعيشون في عيشة بتعليم القرآن وتعليم واعتماد القرآن وعلى التابعين بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد. Para keluarga Al-Husna ingkang dipun mulyakake Allah, ingkang hadir kanthi haul Syekh Abdullah bin Salam, Syekh Ahmad Abdullah wa usulihim wa furu'ihim ingkang sedaya mungkin dipun foto dipun pernahake dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pindah kula muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan sedaya keluarga Al-Husna, wah ini keluarga, saya yakin panjenengan sedaya menika dados anak kula. Mugi saking pengakuan menika dunya lan akhirat kita tansah dipun kempalake dening Allah Subhanahu wa taala kanthi hidayahipun, kanthi ridhonipun kita saged makempal linjang wonten Allah sedaya. Kula saestu kula matur suwun sanget saking panitia sing sampun ngawontenake riyadhah bi fadlil Quran kanthi jumlah ingkang antawis 200 saged nggih ampun namung niki sarasan saterasipun ketika sampeyan sedaya niki ngaos kula suwun kanthi sanget supados napa dipun tawasulake dan dhateng sedaya para masyayikh khususipun ingkang wonten sedaya guru-guru kita sedaya. Terus pindah malih kula atas nami keluarga saking Bani Abdillah saking Bang Abdullah bin Salam saking sedayanipun kula ngaturake jazakumullah sanad jazakumullah khairan katsira. Lajeng saestu monggo kita tansah ngadhakaken iki mau selawat kanthi selawat menika saestu kita mugi pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ingkang saestu-estu kita arep-arep kita ajeng-ajeng syafaatipun fi awasatil qiyamah. Terus wonten pepanggihan menika senajan lewat live Zoom meniki mugi-mugi kanthi hajat-hajat kita riyadhah ngeten iki mugi saestu dipun kabulake dening Gusti Allah. Kanthi hajat-hajat kita khususipun kita dipun Islam dalam corona menika kita sedaya keluarga kita sederek kita sedaya umumipun sedaya masyarakat Indonesia dipun tigasake ingkang dipun angkat wabah menika kanthi riyadhah. Amin. Kula wonten menika saestu kula badhe matur sing kula sampaiake menika nggih hal-hal ingkang sangat-sangat mendasar. Ateges kita tansah muhasabah. Tansah koreksi diri. Anggen kita gesang pinaringan kesempatan tasih pinaringan gesang menika saestu kita selalu muhasabah. Muhasabah kanthi nyukuri kanthi syukur nampa nikmat ingkang sampun dipun paringake dening Gusti Allah. Syukur menika dalam arti asyukru bil janan wa syukru bil arkan wa syukru bil af'an. Asyukru bil janan manah kita tansah selalu mensyukuri nikmat ingkang sampun pinaringan ingkang sampun wonten. Carane nyukuri pripun? Anggenipun mensyukuri kita selalu husnudzon tenggene husnudzon selalu meyakini kesainan-kesainan ingkang kita suwun sekinten dipun kabulake dening Gusti Allah. Menika husnudzon merupakan doa ingkang saestu mustajab. Niki kedah dipun emot-emot saestu. Terus asyukru bil janan. Syukur minangake ati kita menika tansah nampa emot, tansah mensyukuri napa sing dipun paringake Allah taala dhateng kita sedaya. Lajeng kaping kalih asyukru bil arkan. Anggota badan kita sedaya anggota badan kita panca indra utawi anggota badan sanes-sanesipun nggih tansah kita ginakake ngene kesainan-kesainan sedaya ampun ngantos bahkan nggih acara mangke kita kesempatan dari napa bayatan thariqah menika cara istilahipun jami'ul badan mulai zaman itu dipunake ilmu eling tenggene Allah. Niki senajan iki kesempatan dalam syukur bil af'al syukur kanthi penggawean kita sedaya menika kita nglampahi perintahipun Allah niru itba tenggene sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadas menika ingkang pertama kan. Hadas kita kedah saestu syukur. Hadas wontenipun wabah kados ngeten iki menawi kita saestu saged ngrasake menika nggih saged mendhet hikmah. Kullu syai'in hikmah.
sesuatu apapun niku pasti wonten hikmah. Nggih senajan kadang niki wonten sekedhik ujian misalipun ingkang kaitanipun kalih pados ma'isyah, pados pangupul jiwa nyambut gawe. Nah menika kadang nggih wonten ujian. Wong kadang niku nggih napa wonten sing nyambut gawe sedina niku nggih kangge mangan sedina ngoten niku nggih wonten tiyang namine tiyang niku kan. Tapi kula yakin menawi sampeyan kabeh khususipun keluarga Al-Husna menika nggadahi keyakinan tiyang sing gadah ngilmu niku mboten bakal diparingi fakir. Sebab kita ngugemi dawuh-dawuhipun salafun shalih ingkang asring dipun dawuhake lan kula nggih asring nyampaiake niki dipun dasari nggih dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'anu ghaniyyun la faqra ma'ah. Quran iku nyukupi. Jadi orang bakal fakir wong sing duweni. Menika dawuhipun Mbah Abdus Salam menika asring kula sampeyan. Kowe golek ngilmu tersebut kok go amalan. Senajan kuli ngamal niku ibarat niku sak lugut. Sak lugut niku napa? Nak lugut niku nggih perkara sing cilik. Utawa kadang nak tengene Al-Qur'an itu termasuk wonten perumpamaan misqala dzarrah, tapi niku dzarrah niku biji sing paling cilik. Anak lugut niku, wong lugut niku cara dipun tingali kadang nggih mboten ketemu. Niku senajan sak lugut kok go amal iki. Kowe ora bakal istilahnya sampai kowe ora bakal ora iso mangan. Kowe ngamal nongenmu, kowe gelem mulang kok sampai ora mangan, niku dadi okak-okak bapak. Dan iki kedah kita emot-emot. Kita hukumi kanthi saestu. Kanthi menika kita selalu kula nyangkake kita selalu husnuzon. Allah Ta'ala dawuhake menika ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Shiratal ladzina. Gusti Allah dawuhake menika shiratal. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Dalane tiyang ingkang sampun pinaringan nikmat. Nah ini kita hormat, kita zikir, mengeti, haulipun orang masyarakat disebut Abdullah bin Salam wa usulihim wa furu'ihim. Mungkin saestu kita keblibiran. Kesang kita manfaat lan maslahah angin kita nopo angin gesang kita menika lan angin kita thalabul ilmi sing ketika tengene pondok sak menika wangsul wonten darenipun piyambak mugi kanthi zikrul haul menika kita tambah saya barokah, tambah saya manfaat lan tambah saya maslahah gesangipun. Amin. Terus kanthi menika kita yakin dipun dawuhake inna min khiyari ummati menika yadhakuna biha. Dan dawuh termasuk umat-umatku sing pilihan itu sing selalu seneng nglakoni kesaenan-kesaenan sebab napa yakin rahmati Gusti Allah. Yakin rahmati Gusti Allah. Maksudipun mekaten. Panjenengan sedaya menika
cara mboten namung saged maca Al-Qur'an. Awalipun cara tiyang niku entuk kenikmatan sing agung. Lagi belajar Al-Qur'an niku mawon sampun merupakan napa utamane nikmat. Wong iso belajar Qur'an. Luwih-luwih iki pesen kula sampean menika dipun titipi Al-Qur'an. Sampun dipun hafalke sebagian kathah. Lan niki anggenipun jadi niki kedah paling boten termasuk nika dawuhipun Allah wa minhum sabiqum bil khair. Jadi selalu berlomba-lomba ngadah-ngadahake wawasan Al-Qur'an itu. Kadang nek kita raos ki wayah ngeten niki kita cara nggih rata-rata niku kathah ngangguri. Nah niki kita ginakaken. Kula yakin kanthi ujian saking ngarsane Gusti Allah ingkang kados mekaten menika kita nak saged manfaatake wekdal niki mangke kita bakal pikantuk fadhail keutamaan utawi anugerah saking ngarsane Gusti Allah sing boten kasangka-sangka. Boten kasangka-sangka. Iki saestu wekdal-wekdal sing kados ngeten iki saestu kangge Allah ingkang monggo dijijin dan diganti sungguh-sungguh usaha sing sampun. Sehingga napa usaha menika jenengan usaha kanthi nderekake sunnah-sunnah Kanjeng Nabi kanthi bak Kanjeng Nabi dawuhake kalawa pengadah-ngadahake maca Al-Qur'an. Setiap lampahan sing kita lampahi, kita lakoni menika kita kedah usaha dipun ishadke dhateng Kanjeng Nabi. Tegese kapurih dipun seksekake dhateng Kanjeng Nabi. Maulana Habib Lutfi menika asring ketika kula sowan niku mulai kula sabdani wonten haji niku tahun 96 niku kula asring sowan. Ketika seseorang pun melampaui kesaingan ingkang tengriku ibah anut tenggene Kanjeng Nabi niku kedah rumaos dipun seksekake dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi dipun kita memahami tenggene dawuhipun Allah Subhanahu wa taala qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Ini menawi kita memahami tentang mahabbah menika utawi cinta menika pemahaman kita kecondongan hati kita tenggene sifat-sifat sempurnanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekinten kecondongan menika anggen kita mahabbah niki kecondongan menika saged mendorong dhateng kita sedaya nglampahi perbuatan ingkang saged nyebabi kita caket
kita condong, kita niru tenggene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila kathah tiyang ingkang anggenipun memahami tentang mahabbah dhateng Kanjeng Nabi menika saged ndadosake gesangipun menika tumata. Gesangipun dipun pernahake dening Gusti Allah. Kanthi pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sinten menika? Nggih para masyayikh sing sampun jelas, sampun sowan tengene ngarsane Gusti Allah. Kados para masyayikh ingkang kita hauli menika. Ingkang kita hauli. Bismillahirrahmanirrahim. Para guru-guru Al-Qur'an, para kekasih-kekasihipun Allah Ta'ala ingkang sampun terbukti anggenipun mahabbah dhateng Kanjeng Nabi saged munculake napa kemaslahatan, keberkahan, kemanfaatan selami gesangipun lan bahkan ingkang langkung utami menika tengene akhirat. Kados para masyayikh menika ketika pikantuk kenikmatan saking ngarsane Allah Ta'ala misale pikantuk napa dunya utawi harta ingkang kathah misale menika rumaos amanah niku merupakan amanah utawi titipan saking ngarsane Allah Ta'ala ingkang kedah dipun sampeake dening sedaya umat. Istilahipun amru hadhil ummah. Amru hadhil ummah. Lan ketika tiyang menika para masyayikh menika menawi kula amati kok piyambake pikantuk kenikmatan sing arupi duniawi niki sekinten mangke langsung dipun sampaiake dene para umat. Kados wonten pesan saking Maulana Habib Lutfi menika ngendikake makaten. Kowe aja ngasih njaluk kebahagiaan nonggone dunya. Aja sampai kowe iku njaluk kebahagiaan tengene dunya. Lan para masyayikh nggih ngoten. Sebab boten level para masyayikh njaluk kebahagiaan dunya. Engkang dipun suwun menika kebahagiaan tengene akhirat. Tapi nak nyuwun kebahagiaan tengene akhirat itu dunyane mesti katut. Dunyane mesti katut. Boten kok napa ketika nyuwun kebahagiaan tengene napa tengene akhirat dunyane boten bakal katut itu boten. Hari ini pun pasti. Kita rasake mawon utawi kita buktekake tengene napa ingkang sampun dipun lampahi utawi ingkang sampun terjadi tengene para masyayikh. Termasuk keutamaan sing paling agung menika umuruddin. Terus perkara-perkara ini agung. Niki agung-agungi kenikmatan. Tengene nggih menika nikmat ni'amuddin. Ni'amuddin kenikmatan-kenikmatan ingkang saged dipun lampahi tengene masalah-masalah agung. Menika menawi pikantuk kenikmatan kala wau kita saged napa muwazanah. Saged mempertimbangkan dan mangke
niki sing kanthi perintah Gusti Allah sing kedah dipun tasarrufake utawi sing kedah dipun saestu dipun ngelmon. Niki mangke dadosake kita sedaya niki keranten saged napa ngrasake kenikmatan utawi ni'amuddin keenakane wong nglampahi perintah-perintah Gusti Allah niki kita bakal saged mbuktekake minjang tengene awal sedin kiamah ketika kita sowan tengene ngarsane Gusti Allah. Terus niku mun saged dipun raosake saestu. Terus mboten wonten kebahagiaan kangge tiyang ingkang mahabbah tengene ngarsane tengene Kanjeng Nabi. Mahabbah tengene Allah Subhanahu wa taala menika yang ingkang mahabbahipun saestu menika ingkang saged ngrasa paling utami menika ni'am karane agung. Sehingga tiang-tiang ingkang mahabbah lan saged pikantuk ni'amuddin menika kados napa ingkang dipun dawuhake Allah Subhanahu wa taala fa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum. Jadi beramallah kalian karena Allah dan Rasulullah menika mirsani. Minjang menika ketika amal-amal kita dipun lapurake dening mirsani Allah. Menika Kanjeng Nabi ngendikan tu'radu 'alayya a'mal ummati. Amal-amale umatku niku dipun lapurake maring Nabi. Terus saderenge niku tenggene menika yauma tasyhadu 'alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum. Niki kebanggaan tersendiri kangge umat-umat Kanjeng Nabi minjang ingkang saged manut utawi nderekake sunah-sunahipun Kanjeng Nabi. Kados sedaya amal-amal menika bakal dipun lapurake sedaya. Niki satu kebanggaan tersendiri ingkang dipun raosake minjang ketika kita ngamal menika dipun isyhadke riyin dhateng Kanjeng Nabi. Terus wonten lampahan misalnya maksudipun isyhad menika ketika badhe nglampahi misalipun salat akubah, salat fardu. Menika dipun awali kanthi wonten sing ngutus mau syahadat riyin, mau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mangke lajeng badhe menika dungo ilahi anta maqsudi wa ridha kamabun. Menika sedaya amal. Sampeyan badhe jumeneng nglampahi salat, sampeyan badhe nopo ngaji, sampeyan badhe nglampahi kesaenan-kesaenan, badhe sedekah, badhe nopo. Niki dipun isyhadke sedaya. Terus niki dipun dawuhake ketika nopo dipun seksekake Kanjeng Nabi menika amal-amalipun umat menika Kanjeng Nabi nginten in wajadtum minkumul khaira hamidullah.
In wajadtum minkum khaira habibtum. Nah kula manggihke umatku kanthi nglampahi kesayangan-kesayangan kok tansah napa muji tengene ngarsani Allah Ta'ala. Muji dhateng ngarsani Gusti Allah. Terus napa sedaya keluarga Al-Husna ingkang dipun mulyakake Allah. Kanthi pengetan menika kita mengerti haulipun Wahidullah Zain Salam menika mugi saestu kita pinaringan keberkahan, kemanfaatan, kemaslahatan kanthi harapanipun anggen kita nggandul dhateng para masyayikh menika saestu-estu di dunia wal akhirah. Dunia wal akhirah. Wonten tiang-tiang ingkang ciri-cirinipun tiang ingkang saleh menika boten nate ninggal cara anggenipun tawassul setiap nglampahi kesayangan Gusti Allah mau dawuhake siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dalane tiang-tiang ingkang sampun napa dipun paringi nikmat dening Allah. Maka saestu mungkin-mungkin kita sedaya termasuk minas shalihin, tiang-tiang ingkang anut, tiang-tiang ingkang derek gandul tenggene para masyayikh. Nah, termasuk alamati tiang-tiang soleh menawi dipun dawuhake wonten napa wasiatul Mustafa. Tenggene wasiatul Mustafa menika dipun dawuhake walis shalihin salasu alamat. Walis shalih salasu alamat. Ingkang sepindah sing pertama yuslihu bainallah wa bainahu bil amalis shalih. Yuslihu bainallah wa bainahu antarane piyambake kalih Allah Ta'ala. Artosipun ketika nglampahi amal-amal perintah-perintahipun Allah menika tansah dipun ngilmoni. Tansah dipun ngilmoni. Kanthi amal-amal ingkang sah. Niki tiyang ingkang sah. Ciri-ciri tiyang ingkang sah. Nomor kalih wa yusrihu dinahu bil amal. Lan bagusake agamane kanthi ngatah-ngatahake amal. Maka ciri-cirine tiyang ingkang saleh menika nomor kalih wa yuslihu dinahu bil amal. Lajeng nomor 3 wa yardha lin nasi ma yardha li nafsi. Terus piyambake selalu seneng napa sing dipun paringake dening Gusti Allah, tegese ridho seneng kados pulihe. Kados ridho dhateng tiyang sanes iku padha karo ridhone senengi sing dirasakake dening awak. Wa yardha lin-nasi ma yardha li-nafsi. Jadi kita sesami keluarga Al-Husna mugi-mugi saged nderekake napa ingkang sampun dipun dawuh-dawuhake dening napa ingkang sampun kita pelajari saking para masyayikh menika saestu khususipun kita dipun amanati jagi Al-Qur'an.
Wong salwangsul kula bulan baleni menika kados napa dawuhipun Mbah Abdullah bin Salamullah ya rahimahullah. Ngrumat barang keramat uripe bakal ramut. Kok ana barang keramat kok ora gelem ngrumat iki uripe keramat. Niki sing bulan-balik kula sampaiake. Nggih pesen kula monggo kita tansah usaha supados kita menika saged istiqomahake lampahan-lampahan khususipun Gresik. Lah Gresik niki mboten kok namung rasa-rasa. Kuliah dandani bacaannya nggih selalu diusahani terus. Sekinten angin kita maca Al-Qur'an menika saestu itu mujawwadan wa murattal. Mujawwadan wa murattal. Dan sampun titipan arupi kita dipun paringi termasuk tiyang ingkang nggawa Quran, hamilul Quran wa hamalatil Quran. Pesan kula sedaya kangge panjenengan sedaya menika kita anut nampa ingkang sampun dipun lampahi dening para masyhur. Uli njogo Al-Qur'an. Sering kula nyampaiake riyen kados wong njogo Al-Qur'an menika kados tiyang hamil. Kados tiyang hamil sekinten boten ngandhasake keguguran. Niki kita tasih pinaringan kesempatan. Mugi-mugi nggih kita kanthi usaha-usaha ngeten iki mengeti haulipun para masyayikh saestu-estu kita tergolong tenggene tiang-tiang ingkang hamilul Quran wa hamalatil Quran. Amin. Lajeng ingkang terakhir nggih kula pesen malih kami sampeyan sedaya niku sebagian sampun kula sampaiake di antarane amal ilmu senajan sak lugut niku sing niku. Lajeng nomor kalih menika ojo sampai ngelaki guru-gurumu sing wis pernah mulang nenggone sampeyan kabeh. Terus mulai sampeyan belajar mulai napa PAUD napa wis sampai sak menika. Niku aja sampai ngelaki. Napa malih kok sampai hasud. Yang nak sampai hasud, Dawi Imam Ghazali, murid kok hasud, bahkan wong tuane sing hasud niku mawon kadang anaki. Terus misalnya kula mondhoke anak kula tenggene masyayikh. Lajeng kula wonten tiyang sing mboten remen dhateng masyayikh tersebut, lajeng matur dhateng kula selaku wong tuane. Anakmu ngono iku ora diajari apa-apa misalnya. Lah niku kita kok hasud, kula kok hasud mangke niki Allah Taala bakal nutup hijab keberkahan ilmu tersebut. Niku dawuh Imam Ghazali niku ngoten. Terus hasud mawon sing disebabkan saka laporan tiyang sanes niku ndadosake ketutupi utawi mahjubi keberkahan ilmu kita ingkang saking para masyayikh. Mila saestu niki termasuk kula tasih emo dawuh Mbah Sahal Mahfud Allahu yarham nika napa ketika sapu abad niku dawuhake aja ngasek ngelakno guru lan aja ngasek napa
ndadekno gelane utawa kangge guru-guru sedaya sing pun pernah bimbing, pun pernah mulang sampean kabeh sing pun pernah bimbing lan munang tengene sampean. Insyaallah ngilmuni niki bakal pinaringan barokah lan manfaat. Amin. Lan kados napa sing saged buktekake tondo-tondo keimanan ngene kangge kita sedaya menika dipun wonten tigang perkawis menawi tengene kalimat ingkang arupi kalimat kesuciwan niku saged dipun pahami mekaten sepindah tandane tiyang sing imane saestu-estu menika sepindah sabar nalika tinakdir keparingan cobaan utawi bala ketika pikantuk ujian menika selalu sabar ketika nampi ujian. Ini termasuk ciri-ciri. Lajeng nomor kali syukur nalika tinakdir jembar rezeki lantan saged cukup. Jadi saumpami diparingi Allah Taala kalau ora nyambirake niku selalu bersyukur. Saumpami ketika diuji dening Gusti Allah kita niku sabar. Lan sing salajengipun niki nerima lan legowo apa sing wis dipesti dening Gusti Allah. Apa sing wis tinakdir dening Gusti Allah. Kok kita niku kono nampi ganti nopo nampi kang ganti saestu kang di mana ingkang saestu. Lajeng tasih wonten malih mbok menawi menika saged nyebabi kangge kita sedaya tengene usaha-usaha kita dados tiyang saleh. Antawisipun niki nggih dawuhipun termasuk sing Maulana Habib niku yang wonten tigang perkawis malih. Pertama dawamul wudu niki merupakan amal. Dawamul wudu nglanggengake gadahi wudu. Niki pertama. Lajeng nomor kalih dawamul rabithah. Nglanggengake rabithah niku kanggene tiyang pemahaman iki ampun namung kangge tiyang tarekah sahasan. Tegese nglanggengake napa emot tenggene para guru-gurune. Ada seolah-olah niku gurune tansah hadir. Iki nek kangge tiyang tarekah niku gambarane ngoten. Ateges nek kangge sampean kabeh nggih saged setiap sampean kabeh maca Fatihah nggih termasuk di hadrat tenggene para guru-gurune. Iki dawamur rabithah. Lah nek dawamur rabithah mangke saged munculake dawamul dzikr. Nglanggengake emot eling tenggene ngasane Gusti Allah. Terus niki wonten kesinambungane. Wonten alakai, wonten hubungane. Dawamul wudu, dawamul rabithah, dawamul dzikr. Dawamul dzikr. Jadi tiga menika mugi-mugi mawon saged merubah tenggene gesang kita kanthi pinaringan napa istiqomah anggen kita nglampahi kesaenan-kesaenan. Ten awale niki kita kawiti kanthi takwim mangke sekinten saged iqamah. Terus takwim niki selalu usaha ngajekno nglakoni perkara-perkara sing sithik
rajin mangke iqamah niki mangke insyaallah nggih pun sebagian perkawis sing sae niki pun kita ajekake. Lan mangke nak tingkatan berikutipun sak sampunipun iqamah kita insyaallah saged minggah tenggene tingkatan istiqomah. Sampun istiqomah menika innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Niku sekedhik ingkang saged kula aturake saestu sidang malih kula matur nuwun sanget sampean kula ya Allah. Mugi ya Allah ngeten iki mboten namung ketika hal salasan satrasipun setiap kita saged nglampahi kesaenan khususipun saged deres Quran nika dipun khususake tenggene para masyayikh. Monggo sekedhik menika mugi-mugi wonten barokah lan manfaate kangge kita sedaya kangge dzurriyyah kita sedaya. Amin. Sedaya ingkang sampun belajar khususipun wonten al-husna kalih menika lan al-husna setunggal ugi sedaya rencang-rencang utawi keluarga mata Allah mugi-mugi saestu anggenipun dzikrul haul menika pinaringan keberkahan sedayanipun ala manawaina wa ala manawa salafun salih bisri asrarul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki saderengipun donga kula niki nggih badhe tawassulan ingkang ijazahipun saking Maulana Habib. Iki hadrahe radi lumayan kathah. Mangke kula nuwun sampean sedaya napa maos Fatihah. Nggih setiap kula maos Al-Fatihah mangke kula suwun maos Fatihah. Niki termasuk riyadhah niki mugi-mugi dalan ingkang dipun turunake Allah Taala niki enggal dipun angkat kanthi tawassul tenggene para masyayikh menika. Niki tawassul menika saking Maulana Habib sanes wekdal nak menawi wonten sing ngersakake mangke pas tengah ajen nggih insyaallah kula paringi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi radhiyallahu anhum wa alaihim assalam ya Muhammad barakatuh wa barakatuh wa nafa'atihi wa ta'ala asrar al-mahwal di dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ila hadratin Nabi Muhammad Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa ahli nizam salawatu billahi rijal al-ghaib wa ashabi nubuwah wa ila ra'isihim wa usulihim wa furu'ihim radhiyallahu anhum wa alaihim assalam wa yaf'alun barakatihim wa karamatihim wa nafahatihim bi ta'awun asrar al-mahwal di dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Sayyidina Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa wa Ubaidillah bin Ahmad al-Muhajir ila hadratin Sayyid Syekh Abdul Qadir Jilani wa Sayyid Syekh Ahmad al-Rifa'i wa Sayyid Syekh Ahmad al-Badawi wa Sayyid Syekh Ibrahim al-Dasuki wa Sayyid Syekh Abdul Hasan al-Syadili wa Sayyid Syekh Muhammad Baharuddin al-Syambali al-Husaini wa Sayyid Syekh Ali Khalid Hasan wa Sayyid Syekh Muhammad Sahib al-Jubar wa usulihim wa furu'ihim radhiyallahu anhum wa alaihim assalam ya Muhammad barakatuh wa rahmatullahi wa barakatuh bi ulum nasran anwarihim di dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La haula wala quwwata illa billah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa
سيدنا الحسن والحسين سيدنا أبي علوي ورسوله وفروع رضي الله عنهم وعليهم السلام في عون أسرار أعمالهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم إلى حضرة سيدنا الإمام محمد الفقيه مقدم بن علي بعلوي والإمام علوي بن فقيه المقدم محمد بن علي أبا علوي إخواني والحبابة سيدتي زينب أم القرى بنت أحمد بن محمد صاحب الباب بن علي والإمام عبد الله بن علوي بعلوي والإمام علي بن علوي بن فقيه المقدم بن علي بعلوي والإمام علوي عن فقيه بن محمد صاحب الباب والحبابة فاطمة بن الإمام علوي والإمام محمد مولى الداويلة والإمام عبد الرحمن السقاف والإمام عمر الله والإمام عبد الله العبروس والإمام أبي بكر السقراء والإمام أبي بكر العدني وأخيه الإمام الشيخ بن عبد الله العبروس وشيخ أبي بكر بن سالم سوري مكروه رضي الله عنهم وعليهم السلام وينفعنا بركاته وبركاته ونفحاته وعلومهم وأسرار الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. إلى حضرة النبي موسى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وصحبه. إلى حضرة سيدنا الإمام علي بن الناسك بن محمد مولى داوود وإخوانه. وإلى حضرة سيدنا الإمام علي عن أنس بن علي بن محمد مولى داوود وإخوانه. وسيدنا الإمام الحسن الحمار الوالد بن الإمام علي عن الناس وسيدنا الإمام حسين وأخيه الإمام عبد الله بن الإمام علي عن الناس سيدنا الإمام محمد بن الإمام عن الناس سيدنا حبيب عبد الله بن الشيخ بن عبد الله الإدريس سيدنا حبيب حسين بن عبد الله بن الشيخ حبيب الحساني سيدنا الشيخ عمار مكرمة وسيدنا الشيخ معروف جمال وسيدنا الشيخ سعد بن حسن بن الحبيب عمار بن عبد الرحمن الحطاس إسماعيل بن عبد الله بارز وسيدنا الحبيب أحمد بن محمد الحبشي وسيدنا الحبيب عبد الرحمن مولى عرشه الجفري وسيدنا الحبيب يوسف بن عبد الله بن عبيد الحسن وسيدنا الحبيب عبد الله بن علي بن الحجاج وأخونا سيدنا عمار بن علي بن الحجاج وسيدنا الحبيب مشايخ بن عبد الله بعبود وسيدنا الحبيب أحمد بن زين الحبشي وسيدنا الحبيب محمد بن الفاقي وسيدنا أحمد بن عمر الهندواني وسيدنا الحبيب طاهر بن محمد بن هاشم وسيدنا الحبيب طه بن محمد بن شهر بن محمد بن يحيى صاحب العمر وسيدنا الحبيب عبد الله بن محمد بن عالم بن صاحب القرآن وسيدنا الحبيب عبد الرحمن بن صاحب القرآن وسيدنا الحبيب أحمد بن عمر بن سلمة وسيدنا الحبيب حسن بن صالح وسيدنا الحبيب حسين بن طاهر وعن سيدنا الحبيب طاهر بن حسين وعن سيدنا الحبيب علي بن حسين العطاس صاحب المشهد سيدنا الحبيب عبد الله بن حسين الطاهر وعلى سيدنا الشيخ عبد الله وسيدنا الشيخ عبد الله بن عباد وسيدنا الشيخ أحمد بن رحمة الله صاحب وسيدنا الشيخ هاشم بن أحمد صاحب درجة الهداية وسيدنا الشيخ إبراهيم بن أحمد صاحب الدين وسيدنا الشيخ شريف هداية الله صاحب الجلال وسيدنا الشيخ مالك إبراهيم صاحب سيدنا الشيخ محمد عين اليقين صاحب سنن وسيدنا الشيخ جعفر الصادق صاحب القدس وسيدنا الشيخ عمر سعيد بن عثمان صاحب الجبل وسيدنا الشيخ عبد الرحمن سنن كان وسيدنا الشيخ سلطان عبد الفتاح سيدنا الشيخ محمد علي بن سلطان بن دولة بن فتاح سيدنا الشيخ لا تكافي عبد الكافي صاحب الجبل سيدنا علي زين العابدين سنن القاضي سيدنا الشيخ
أحمد بن محمد المولى سيدنا الشيخ عبد البداني أصولهم وفروعهم وإلى حضر وينفعنا ببركاته ونفحاته وبعونه بسرائر والمال والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لحضرة النبي المصطفى سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وإلى حضرة سيد الشيخ إمام علوي بن محمد مولى الجميع، أخينا الأكبر سيدنا الشيخ إمام بن عبد الرحمن الثقفي بن محمد مولى الجميع، وسيدنا الشيخ الإمام علي بن زياد بن عبد محمد مولى الجميع، وسيدنا الشيخ الإمام القطب الحبيب حسن الأحمر الولي بن محمد بن عبد النازل، وسيدنا الشيخ القطب الغوثي الإمام شريف الدين يحيى بن موسى محمد بن عمر بن عمر، وسيدنا الشيخ الإمام محمد بن الإمام شريف الدين يحيى، سيدنا الشيخ القطب الغوثي الإمام شيخ الإمام محمد بن يحيى، سيدنا الشيخ الإمام محمد بن الإمام أحمد بن محمد بن يحيى، سيدنا الشيخ الإمام طه بن الإمام محمد بن الإمام، سيدنا الشيخ الإمام محمد الفاضل بن الإمام طه، سيدنا الشيخ قطب الأقطاب الرئيس المقرب بالإمام طه بن الإمام محمد الفاضل، سيدنا الشيخ القطب الغوث الإمام حسن بن الإمام طه، سيدنا الشيخ القطب المفرد الإمام طه بن الإمام الحسن بن طه بن يحيى العنبي وأصوله وفروعهم، وينفعنا ببركاته وكرامته ونفحاته ونفعنا بسم الله والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم يا حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، إلى حضرة جميع المحبين لأهل بيت المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم وذريته الحسن والحسين والحسن وأصحابه وأزواجه وعلى جميع أولياء والعلماء الصالحين ولمن أحسن إليهم فيك ورسولهم وفروعهم رضي الله عنهم وعليهم السلام، يرفعنا بركاتهم وكراماتهم ونفحاتهم ودعائهم وصلاة وأنوار الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. لا حضرة شيخنا ومرشدنا ومربي روحنا أبي محمد بهاء بن محمد لطفي بن علي بن هاشم بن يحيى وأهل بيته ومريده ومعتقده في الدين، أطال الله عمرهم بصحة وعافية وشرف الله قدرهم وأجل الله عزهم ويعيد علينا من بركاته وكراماته ورحماته والدعوات وأسرار أموالهم الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد شاكر الحمد لله عن الحمد لله نعمه ومزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، الحمد لك المشتهى وأنت المستعان. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والحياة خليفة الله في خزائن السماوات وعلى آله وأصحابه ما دام بالسادة قلت صلاة تفتح لنا بأبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا ودار المعاد. بارك لنا بها من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات كما كان في جميع البلاد والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من الامتحان والامتحان وشر الحياة وشر الممات. يا ولي الحسنات وقاضي الحاجات وحوائجنا وحوائجهم من حوائج الدنيا والآخرة، ويسر لنا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشفي بها حين وتقبل بها عمل وقلنا ببركة من الزيت والزل وأمنا بها يوم النجف وتكشف بها عن البلاء ما نزل. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة لا يقطع بها إلا الطعن والطاعون. يا من أمر إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. اللهم صل على سيدنا وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. وأسألك اللهم إنا نستودعك أنفسنا وديننا وإيماننا وأهلنا وأولادنا وأبناءنا وجميع ما أنعمت به علينا. نستودع الله ديننا وأمانتنا وخواتم أعمالنا، وأن تنور بها قلوبنا وقوالبنا بنور الله وبنور سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلاة أن تكفينا بها شرا مما نخاف ونحذر، واغفر بها والدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأصلح بها الإمام والأمة والراعي والراعيات وأغلب بين قلوبهم وادفع بها شر بعضهم عن بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلاة تنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات وسوء الظنون.
وسلمنا بها وإياهم في يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. انظر إلينا يا رب بعين رحمتك ولا تنظر إلينا بعين سخطك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا وارحمنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركات ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا ارحم الراحمين ويا ارحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن وأكرمنا بكرامات ختم القرآن وشرفنا بشرافة ختم القرآن وأنجزنا بخدعة ختم القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن وارحم جميع أمة محمد بحرمة ختم القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قليلا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط وإلى جنة رحمة ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وأذانا بفضلك وحمدك وبركاتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة ومن كل كلمة كرامة ومن كل آية سعادة ومن كل سورة سلامة ومن كل جزء جزاء. صلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين وانصر وزراءهم ووكلاءهم وأساتذتهم من الدين. واكتب السلام بما علينا وعلى الحجاز والمزيد المساكن المقيم في بلد وبحر محمد عليه أجمعين. اللهم يا الله ببركة ختم القرآن لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم يا الله ببركة ختم القرآن اجعلنا وأولادنا وأزواجنا وتلاميذنا وذرياتنا وأهل بيتنا ومن حفظنا اجعلنا وإياهم من السعداء المقبولين الصالحين العبادين إلى رضاك يا الله ولا تجعلنا من الأشقياء الموجودين. الله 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 خالقنا الله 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 رازقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله بركة في القرآن ألف بين قلوبنا ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا وشتت بيننا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وأجرنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن. بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وفتاتنا وأهل بيتنا إنك على كل شيء قدير. واجعلنا شاكرين لنعمتك مثلنا بلا قابلين وأتمها عليك يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله بركة ختم القرآن ارزقنا قلبا خاشعا وبدنا صابرا وايمانا صحيحا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وخلقا حسنا ورزقا حلالا واسعا طيبا باركا على كل حال. وببركة علم القرآن ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء الليل واجعله حجة يا رب العالمين. اللهم بلغ ما قرأنا وما سمعنا واستغفرنا. هدية تباسل ورحمة الله إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جميع إخواني من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء الصالحين والصحابة والتابعين ومن الملائكة المقربين المحدث والرباني سيد الشيخ القادرين لا حضر بين المشايخ الطريقة من الرسول صلى الله عليه وسلم حضرة سيدنا محمد بهاء بن معتمد وعلى حضرة جميع مقرئ القرآن من رسول الله إلى المقرئ الآن بسم حضرة الإمام القرآن صلى الله عليه حضرة الإمام عاصم بن عبد المجيد وغيره قدس أسرارهم ونور ضرائحهم على درجات محمد حضرة أولياء الله المتمكين وعلى حضرات جميع الأرواح من ذكرت أسماءهم ومن كتبت أسماءهم من هذه الكتاب ومن مطالع الفلاح وجميع الأساتذة والأستاذة وجميع طلاب الطالبة الذين قد سبقهم بالإيمان ونحن في حضرة
بعد السلام من حضرة بعد السلام إلى حضرة إلى حضرة الأسلام إلى حضرة الله الله محمد إلى حضرة محمد حضرة حضرة اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم يا حضرة جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخنا ولمن اجتمعنا هنا بسبب الحديث اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم انزل رحمتك وبركاتك عليهم وعلى جميع القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم قبورهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة المحترمين ربنا كلنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل قبورهم من الذين ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ولا تحفظ عنا بسبب المحترم الذي في قلبنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا لا تسمع وقول الكافرين يا أيها الناس الموضوع ما إن في أحيان عبادي ودخول جنتي جزا الله عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العالمين يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سيد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Mekaten nampa ingkang kita lampahi arupi Allah menika saestu mugi dipun panggunake dening Gusti Allah. Mugi dipun ijabah dening Gusti Allah. Kita lan keluarga kita sedaya mugi pinaringan selamat dunia akhiratipun lan pinaringan kesehatan Allah wa batinan nanti tansah nampa nderekake dening para masyayikh. Istilahnya malih kula matur nuwun mugi kita sedaya ingkang saged menawi kados semula kanthi Allah Ta'ala ingkang ngangkat bala menika lagi kita saged nglampahi kesayangan malih kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saestu kula pangapunten kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bangun aturaken dumateng Abah Haji Abdul Razak ingkang sampun paring mauidul hasanah dumateng kita sedaya. Mugi-mugi kita saged Amin amin. minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ngamalaken dawuh-dawuhipun Abah saged mugi-mugi saged nderekaken pedak lampahipun para salafus sholihin. Amin. Dipun kembalaken santri-santrinipun dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Mekaten Amin. ing panitia juga kula atas bos atas kami MC nyuwun adi pangapunten mbok menawi kathah kalepatanipun insyaallah kita mugi-mugi mawon saged istiqomah damel riyanto kados ingkang dipun pesenaken apa wau. Mugi-mugi mawon kita sedanten pikantuk syafaatipun Al-Qur'an dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Nggih, dalem bos nyuwun agung pangapunten wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.